Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti tauhidin wa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Umar wa Usman wa Ali wa wajha wa ta'ala wa nafus nufuzan sulaimana wa ki haji bismi Mustafa Suli wa suli syekhina wa syekhina syekhina Inna syaitan qad anjani min sirri al-qusum dan tauhid wa sirri musliman wa rahmatan wargi وزيدنا الشيخ أبي الحسن العزيزي وزيدنا الشيخ حسن الجوهري وزيدنا الشيخ يزيد الشيخ أرميا وزيدنا الشيخ يزيد أرماني قدس وزيدنا الشيخ انتهى ونسب وزيدنا الشيخ جلوان وزيدنا الشيخ وجمهري وسلوهم وفريهم وأهل سلسلتهم والآخرين عنهم شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khalati fil hayati wa ba'da mamat amma ba'd. Hadirin kiram para alim para kiai para ustaz para sepuh fina sepuh khususipun sesepuh dusun pejabian ingkang tansah kula mulyakaken lan ingkang tansah kula hormati. Dan boten ketinggalan ugi para bapak para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati lan ingkang tansah kula banggaken. Monggo pertama lan paling utama kula lan panjenengan sedaya muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten kesehatan, pinten-pinten kesempatan dan mugi-mugi maringi pinten-pinten keikhlasan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salah setunggalipun kenikmatan, kesempatan, keikhlasan malam dalu niki. Alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya saged lelenggahan, saged silaturahim, saged dzikir bersama sing isine dari pembacaan surat Waqiah, sholawat Jibril atau sholawat rahmat, terus kalimat tahlil, terus disambung thalabul ilmi. Niku bentuk salah satu kula lan panjenengan sedaya diwe nikmat ingkang agung dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi lelungguhane kula lan panjenengan sedaya malam dalu niki niku saged istiqomah lan bekto pinten-pinten ingkang manfaat kangge kula lan panjenengan sedaya fitini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam monggo kula lan panjenengan sedaya aturaken dumateng baginda besar Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi ingkang badhe nyafaati umatipun. Mugi-mugi kelawan lelenggahane kula lan panjenengan sedaya, ngaose kula lan panjenengan sedaya, dikire kula lan panjenengan sedaya, silaturahime kula lan panjenengan sedaya niku dados sebab besok Kanjeng Nabi ora pangling maring kula lan panjenengan sedaya sehingga kula lan panjenengan sedaya diakui umate. Lan secara otomatis kula lan panjenengan sedaya angsal syafaate. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para rawuh, perlu kula lan panjenengan sedaya mengerti niki badhe dibukaken kitab Al-Ibris, tafsir Al-Ibris. Tafsir Al-Ibris menika ora tafsir Al-Ibris, ora tafsir apa bae dikawiti pesti bab awale ya surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah menika dinamakan surat Makkiyah dan ada pula yang menamakan surat Madaniyah. Jadi ana sing ngarani surat Makkiyah, ana sing ngarani surat Madaniyah.
Cuman kebanyakan ulama ari ngarani surat Makkiyah. Lah bedane surat Makkiyah karo surat Madaniyah. Perlu kula lan panjenengan ketahui yen surat Makkiyah kuwi temurun di saat Kanjeng Nabi durung hijrah maring Madinah. Lah sing arane surat Madaniyah kuwi surat mau temurun ketika Kanjeng Nabi wis hijrah maring Madinah. Jangan sampai salah paham sing monine surat Makkiyah kuwi temurune ning Mekah, surat Madaniyah temurune ning Madinah. Tapi sing asline surat Makkiyah kuwi temurun ketika Kanjeng Nabi durung hijrah nang Madinah. Yang surat Madaniyah ketika Kanjeng Nabi temurun ketika Kanjeng Nabi wis hijrah maring Madinah. Sebab mengko nang surat-surat liyane ana surat Makkiyah tapi ana surat Madaniyah tapi temurune ning Mekah. Sebab Kanjeng Nabi wis hijrah maring Madinah. Ketika itu Kanjeng Nabi lagi tawaf, terus temurunlah surat kuwi nang kono dudu diarani surat Makkiyah, padahal temurune ning Mekah. Tapi karena Kanjeng Nabi hijrah maring Madinah dinarani surat Madaniyah. Jadi Al-Fatihah niku dinamakan surat Makkiyah. Kebanyakan ulama menamakan surat Makkiyah. Terus surat Al-Fatihah niku bisa disebut Ummul Quran dan bisa disebut Sab'ul Mathani. Disebut Ummul Quran, kenapa disebut Ummul Quran? Sebab Fatihah gue induke Al-Quran, berarti ringkesane Al-Quran. Surat-surat liyane gue perinciane Al-Quran, perinciane Al-Fatihah. Saliyane surat Fatihah berarti perinciane surat Fatihah. Al-Fatihah induke ringkesane gue didamani surat Ummul Quran. Sebab apa? Keterangan akidah ana ning surat Fatihah. Keterangan sifat Allah Subhanahu wa taala ana ning surat Al-Fatihah. Keterangan sholat ibadah maring Allah Subhanahu wa taala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ana ning Al-Fatihah. Keterangan hari akhir, hari kiamat ana ning Al-Fatihah. Keterangan sejarah kisah Nabi wong-wong soleh ana ning Fatihah. Keterangan hidayah ana ning Fatihah. Sedaya ke diringkes ning Al-Fatihah. Al-Fatihah diringkes maning kuwi ning bismillah. Bismillah diringkes maning kuwi ning huruf ba. Nah, ketemu kan? Jadi nengkono dinamakan Ummul Quran. Ana sing menamakan Sab'ul Mathani. Sab'ul Mathani berarti ayat pitu sing diulang-ulang. Fatihah kan ayatnya ana pitu. Ayat pitu sing diulang-ulang dening para kaum muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Minimalipun nemen satu hari satu malam Fatihah diulang-ulang ke umat muslim kue 17 kali. Sholat 5 waktu. Jadi 5 waktu kan berarti anak 17 rakaat, berarti diulang-ulang 17 kali. Dulu saliyane di luar sholat 5 waktu, kayak tawasulan, kayak pandonga, kayak sawisen donga, kayak kirim hadiah Fatihah maring sing wong wis tinggal dan lain sebagainya. Kue nengkono dinamakan Sab'ul Mathani. Ayat sing pitung ayat diwaca berulang-ulang setiap hari ini. Yen kula lan panjenengan sedaya sedinane kok kurang sing 17 berarti ora salat. Yen kono disebut Sab'ul Mathani. Terus menurut Imam Syafi'i surat Fatihah niku wonten pitung ayat. Pitung ayat bismillah melu salah satu ayat Fatihah. Bismillah ayat pertama menurut Imam Syafi'i. Tapi yang menurut Imam Maliki
surat Fatihah kue hanya 6 ayat. Bismillah ora melu ayat Fatihah. Tapi jangan salah paham, oh berarti menurut Imam Maliki Bismillah duduk ayat Al-Quran. Enggak, tetap menurut Imam Maliki Bismillah tetap ayat Al-Quran, cuma duduk ayat Fatihah. Sebab neng surat An-Naml innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Naml ayat 30. Sing artine neng kono Nabi Sulaiman mengasihkan surat sing isine bismillahirrahmanirrahim. Neng kono berarti menerangkan bahwa kalimat bismillah kue ana ning Al-Quran, tetap ayat Al-Quran. Dan di situ juga menunjukkan bahwa bismillah itu diucapkan sedurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Sebabnya Nabi Sulaiman kan sedurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Berarti nengkono sedurunge Kanjeng Nabi Muhammad pun bismillah sudah diucapkan oleh para nabi. Khususnya gue yang keterangan Nabi Sulaiman. Ikulah bismillah. Bismillah wonten 7 ayat. Menurut Imam Syafi'i ayat pertama Bismillahirrahmanirrahim. Yang menurut Imam Maliki ayat pertama Alhamdulillahirabbil alamin. Dan menurut masalah imam, masalah madhab, kula lan panjenengan sedaya niku kan madhabe Asy-Syafi'i. Boleh berganti madhab lain, tapi ketika darurat. Ketika orang darurat, orang bisa ganti madhab liyane. Begitu juga sing menganut madhab Maliki atau madhab Hanafi atau madhab lainnya, madhab sing 4 nyebut siji, misalnya Syafi'i, aku manut madhab Syafi'i, berarti amaliyah apa baik kue kudu manut madhab Syafi'i. Oleh ganti madhab tapi ketika darurat. Kayak contoh madhab Syafi'i yang banyu wudu ngemek wong wadon sing dudu muhrime kan batal. Tapi ketika haji kan darurat, wong sedunia kumpul kabeh. Mengkono akhirnya gantilah imam sing memperbolehkan tempelan karo wong wadon kowe ora batal. Tapi yen ora darurat ugal-ugalan, kula panjenengan sedaya pan mangkat salat maghrib ning musala wis banyu wudu. Barang ninggili ana wong takon, wonge ayu, ora jak salaman kaya eman-eman. Ora jak salaman kaya eman, ganti madhab lah sing oleh. Ngono ora oleh kaya kowe. Sebabnya ora darurat. Berarti berganti madhab ketika darurat itu boleh, tapi kalau ora darurat ora oleh. Silakan jenengan panganut madhab siapa. Karena tak kula yang mulangi madhab Asy-Syafi'i. Mulane menurut madhab Syafi'i surat Al-Fatihah itu ada 7 ayat. Sing pertama Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan keluhurane Allah atau kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahimi kang maha welas, Ar-Rahmani kang maha welas, Ar-Rahimi tur kang maha asih. Keterangan dari Bismillahirrahmanirrahim perlu kula panjenengan sedaya ketahui pipil lonlonan. Bi kue secara lughat artinya dengan. Bi artinya dengan. Kalimat dengan, kata-kata dengan kue ora menurut imam ya, menurut ulama menafsirkan kalimat dengan yen ora disisipi kalimat sedurunge, kue kalimat dengan ora bakal sempurna artine. Ora bakal sempurna. Contohnya ngono. Dengan wanita yang cantik dan seksi. Kayaknya sempurna ora kalimat gue. Tiba-tiba ngomong atau tiba-tiba ada tulisan dengan wanita yang cantik dan seksi. Sempurna ora. Kudune disisipi kalimat sedurunge. Saya jalan-jalan dengan, lanjutkan sendiri, dengan siapa? Nah,
Kita nggak sing jomblo Mas Rizal ya. Ini contohnya wanita ya. Saya kayaknya penjero sana. Lalu. Jadi saya jalan-jalan dengan wanita yang cantik dan seksi. Kuwi nang kono wis jelas akhirnya. Lah, sekarang bismillah. Bi itu artinya dengan. Disisipkan kalimat saya memulai, misalnya dapat kerja, saya memulai kerja dengan menyebut asma Allah. Saya memulai makan dengan menyebut asma Allah. Saya mulai minum dengan menyebut asma Allah dan lain sebagainya. Kayak Mas Irfan, saya mulai ngipit-ngipit ayam dengan menyebut nama Allah. Gue artinya bi, dan bi diartikan lagi kuasa atau pertolongan. Menurut ulama ahli mufassir, bi diartikan kuasa atau pertolongan. Kapan wis diartini kuasa atau pertolongan, wis kayak makhluk kulolan panjenengan berarti angkat tangan, pasrah kabeh maring Allah Subhanahu wa taala. Berarti kan artinya saya niat bekerja dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Atau gimana? Saya memulai bekerja dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wis berarti yen ora ana pertolongan, yen ora ana kekuatan saking Allah Subhanahu wa taala, wis ora bisa kerja. Mulane kula lan panjenengan sedaya niku dianjurkan setiap pan memulai perkara baik itu dianjurkan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Khususnya yang kula lan panjenengan sedaya ngerti artine sekalian meresapi artine. Kuwi arti nama bi, kuasa, pertolongan. Saya memulai bekerja dengan pertolongan, dengan kekuatan saking Allah. Terus Bismillah, nengkono nama, memakai nama Ismullah, memakai nama Allah. Orang langsung muni Allah, ngono sih? Bisa menyebut asma Allah. Orang menyebut Allah langsung. Nah, nengkono ismu aran, isim, nengkono mengartikan menguatkan atau mengukuhkan, atau bisa diartini meneladani. Ngerti artikan menguatkan atau mengukuhkan seperti contoh Bandara Soekarno Hatta. Bisa naro Soekarno Kuro Hatta dalam ngono bae. Nganggone namane tok Soekarno Hatta. Sebab mengkono Indonesia pengin mengukuhkan, pengin menguatkan, pengin mengabadikan sing arane proklamator. Akhirnya didarani Bandara Soekarno Hatta. Sapa bae sing lahir urung gede sing Bandara Soekarno Hatta sih, oh Soekarno Hatta gue sang proklamator. Atau bisa diartikan meneladani. Seperti sampean dua anak diarani Ahmad atau Muhammad. Di situ kan berarti mengartikan bisa mengukuhkan nama Muhammad itu nabi, bisa mengukuhkan nama Ibrahim itu nabi, bisa mengukuhkan nama misalnya Kiai sing alim sabah, misalnya Kiai Mahrus Ali, ngono mengukuhkan Kiai Mahrus Ali. Atau bisa memaknai meneladani. Ngono berarti meneladani aku duwe anak tak darani Kiai Mahrus Ali. Meneladani sebabnya wong kae wong soleh, wong alim, wong wirai, wong pentol. Nah, ngono pun salah satu doa untuk si anak. Nah, mengkene ismullah berarti ingin mengukuhkan, menguatkan asma-asmane Allah Subhanahu wa taala. Dan di situ bisa diartikan kula lan panjenengan ketika bismillahirrahmanirrahim, kowe selamat dari perjalanan, kowe kon meneladani asma-asmane Allah Subhanahu wa taala. Mulane bareng-bareng belajar, bareng-bareng ngelingna, terus bareng-bareng usaha meneladani asmane Allah Subhanahu wa taala kan repot.
Allah Subhanahu wa taala Maha welas, Maha asih, Maha kasih sayang. Allah Subhanahu wa taala Maha pangapura. Allah Subhanahu wa taala Maha adil. Kowe kula lan panjenengan sedaya kon meneladani asma-asmane Allah Subhanahu wa taala. Terus Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman karo Ar-Rahim kowe asline siji, rahmat. Artinya kasih sayang. Cuman yang Ar-Rahman kowe kasih sayang untuk semua makhluk, baik makhluk manusia, jin, tumbuh-tumbuhan, hewan, kabeh bu manusiane kafir, bu manusiane muslim, kabeh kowe diwehi rahman kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Dan Ar-Rahim kowe kasih sayang hanya besok ning akhirat nggawa muslim mukmin mukminat. Mugi-mugi ya kula lan panjenengan angsal Ar-Rahman Ar-Rahim. Allahumma amin. Mulane kula lan panjenengan niku dianjurkan, ulangi maning, dianjurkan ketika mengawali pekerjaan, ketika mengawali sesuatu perkara yang baik, kuwi diawali kudu nganggo bismillahirrahmanirrahim. Nang hadis pun juga ana hadis kullu amrin tibadin la yubda'u fi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta. Sapane wong sing melakukan perkara baik, perkara apa saja kok ora diawali dengan bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta, akan dicabut keberkahannya. Yang dicabut keberkahannya ya wis kula lan panjenengan ora bisa apa-apa. Mulane pengin kula lan panjenengan angsal rahmat Allah Subhanahu wa taala kudu diawali bismillahirrahmanirrahim. Tur fadilah secara fadilah menurut hadis, sebabnya saiki akeh sing muni di Qur'ane di hadise. Menurut hadis fadilah bismillahirrahmanirrahim juga akeh. Fadilah bismillahirrahmanirrahim mau tak dilenang tankihul qol. Mangkola bismillahirrahmanirrahim marrotan lam yaqqa min dunubihi darratun. Sapane wong sing maca bismillahirrahmanirrahim sepisan tok kuwi diresiki kabeh dosane bersih. Kuwi terus sepisan tok. Tapi digarisbawahi dosa sing kepriben? Dosa sing hubungane karo Allah Subhanahu wa taala tok. Tapi yang dosa kowe mau hubungannya karo hakul adami, karo berhubungan karo anak putu Adam, ya kudu harus saling memaafkan. Seperti kula duwe salah maring sampean, aku ora bisa langsung ujug-ujug njaluk pangapura maring Allah Subhanahu wa taala. Nengkono pun njaluk maaf maring sampean, wedhe njaluk maaf maring Allah Subhanahu wa taala, ngono tembe dimaafkan. Jadi fadilah bismillahirrahmanirrahim, resik dosane diwaca sepisan kue kanggo dosa sing berhubungan karo Allah Subhanahu wa taala. Ana maning mangkola bismillahirrahmanirrahim ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sapane wong sing maca bismillahirrahmanirrahim kue dosane dipangapura, dosa sing wis kelewat. Apa enake pol Kanjeng Nabi maring kula lan panjenengan sedaya ewane pol dosa-dosa sing wis kelewat sing hubungan karo Allah Subhanahu wa taala kuwi dihapus dosane dengan fadilah kula lan panjenengan sedaya mengamalkan bismillahirrahmanirrahim. Fadilah bismillahirrahmanirrahim kuwi akeh, tinggal kula lan panjenengan sedaya kekurangane kuwi siji, ora gelem istiqomah. Gelem istiqomah, mau ana fadilah istiqomah, carane khairu min alfi karomah. Ketika melihat khairu min alfi karomah lebih bagus daripada 1000 karomah, saiki ngileng karomah siji bae. Karomah siji wis mowak mawik apa maning lebih bagus daripada 1000 karomah. Mulane kula lan panjenengan kekurangane siji, ora istiqomah, durung istiqomah. Oleh saat niki kula lan panjenengan eling bepeling, monggo dikawiti diawali
perbuatan kula lan panjenengan diawali bismillah. Kalau meresapi artinya bismillah. Kowe mau bi artinya kuasa, pertolongan, ismullah artinya mengukuhkan, menguatkan atau meneladani dan lain sebagainya. Terus fadilah bismillah maning sing paling pentol. Ya pentol kabeh, moyo pentol. Ki ana fadilah bismillahirrahmanirrahim. Cuma di sira tak catet. Apa ya apa? Coba jujur ya Mas ya. Ana fadilah bismillahirrahmanirrahim. Sapane wong lanang wadon, kesarate lanang wadon wis bojo lho, ya. Pacaran ora le. Orang kubu hadis. Sapane wong lanang wadon wis bojo. Terus hubungan inti memasukkan sesuatu ke sesuatu. Ketika pan memasukkan kue sama-sama maca bismillah terus bless. Ya. Bless ojol lan bless maning bismillah maning. Ojol bismillah maning. Kok dadi anak kue fadilah apa? Fadilah dosane dipangapura seperti ambekane bocah kue. Contoh anak kenyong ya. Kan napas itu bilang. Ketika proses memakai bismillah, kue oleh fadilah dipangapura dosane, hitungane pangapurane kaya ambekane bocah kue mau. Apa mani bocah dididik menjadi soleh solehah, wis ambekane wong soleh solehah tasbih tok sholawat tok. Wa fadilai bismillahirrahmanirrahim. Mulane kula lan panjenengan dianjurkan tetap melakukan sesuatu apa baik kudu diawiti kelawan bismillahirrahmanirrahim. Terus lanjut ayat seterusnya. Jam ini jam 10 dulu. Ayat selanjutnya alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah Rabbil alamin kang mangarane wong alam kabeh Ar-Rahman kang maha welas Ar-Rahim tur kang maha asih. Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim. Saiki ganti ayat. Al kue artine segala, hamdun kue puji. Puji itu artinya berarti mengasihkan, memberikan sesuatu yang baik dalam keadaan sadar dan tidak terpaksa. Puji. Karena Allah Subhanahu Wa Taala maring makhluknya, maringi perkara yang baik dalam keadaan sadar dan tidak terpaksa. Orang kaya yang kurang sampean kadang ngain orang sadar, kadang ngain terpaksa, sedekah terpaksa. Main kahe orang sadar, dulu kan sadar, ini saya ketemu, tapi emang ibu kesalir rusak. Wis disak nengkene sing mangi wis disak ngene sing sakit, jebule disukut nengkene orang sadar. Akhirnya apa wis ikhlas terpaksa. Nang kono tapi ning Gusti Allah maringi makhluk ke perkara yang baik itu dalam keadaan sadar dan tidak terpaksa. Jadi mulanya apa? Segala puji wenggo hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kula lan panjenengan memuji makhluk sesama makhluk, ana makhluk apike po dipuji, itu tetap sampai tetap muji niate maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sing gawe wong kae ibadah kenteng nang masjid terus sampe muji, supaya wong taat nang masjid iki yang ngajine iki yang sebagainya muji, tetap sampean diniati muji maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab sing gawe wong kae kiyang, sing gawe wong kae kenteng, sing gawe wong kae pinter ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibalik namani maring bismillahirrahmanirrahim. Dan kono alhamdulillah muji syukur. Mulane kula lan panjenengan niku ketika bersyukur maring Allah Subhanahu wa Ta'ala iku muji alhamdulillah. Ketika kula panjenengan syukur diwe nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dikon muji maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun kula lan panjenengan perlu ketahui syukur menurut lughat, menurut bahasa kue artinya terima kasih. Bisa gitu. Menurut bahasa terima kasih, syukur bahasa Arab, terima kasih bahasa Indonesia. Yang bahasa Gerobok Wetan, Jatirawa, Sabian apa? Terima kasih ya. Matur nuwun Jawa Andalus, matur nuwun, terima kasih. Syukron, syukur. Artinya terima kasih.
Tapi yang menurut istilahan, menurut keterangan, syukur kue diartikan ketika kula lan panjenengan sedaya diwain kenikmatan, kue kudu digunakan yang terbaik, minimal digunakan yang baik. Contoh, kula diparingi panjenengan peci api kempor, kalau terus bapak urunan, bapak urunan 300-an, berarti pira 1.200.000, kudu tuku peci silakan 1.200.000. Baik kena nyong, kia mulia, gue sampean peci regane 1.200.000, orang percaya dicek kan, karena toko kana, jebule toko kana memang 1.200.000. Tapi ketika aku diwain peci sampean, aku mengucapkan terima kasih. Aku diwain tak tampani, tapi mengucapkan terima kasih. Sampean bumbung apa? Bumbung. Tapi ketika wis terima kasih tak tampani, sampai wis bumbung, sampai lunga, barang kaya gue nih, aku kandang ayame, apakah lawangnya jebul. Akhirnya peci sisa 1.200.000, tak nggo nambal lawangnya kandang ayam, sampai purun nambal le tembe wingi esuke nggo nambal kandang ayam. Rocok kapan rocok? Rocok sing akhirnya sampai ngomongin primen, terima kasih yang pemangsane, laka-laka wong terima kasih, wong nyatane bola denggo, padahal denggo ya nggo ngono kandang ayam. Tapi sampean tetep ngomongnya nyong ora terima, bojone nang kene utang 300 nggo terima kasih, mana kok malah ngomongnya tok terima kasih, praktek karo terima kasih, kurang ajar kok kan ya kowe. Bisa iki sampean malah wong papat demo kabeh. Ya rukliro. Kowe sesama makhluk. Saiki maring Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan diwen kenikmatan. Mulane bareng-bareng belajar, bareng-bareng menjalani, bareng-bareng sadar. Diwain setiap detik, diwain setiap waktu ning kenikmatan. Namun kula lan panjenengan sering kelalen, sering sengaja digunakan kanggo perkara sing ora apik. Mengkono esi tergolong syukure kula, syukure panjenengan, terima kasih kula, terima kasih panjenengan, kowe ning kono esi palsu. Karena tidak digunakan yang baik. Bengi-bengi ngopi yang agak pol, udu, pel ngobrol kalau kan sepati. Barang kaya kowe harus sholat isya, harus sholat subuh. Ya wis sobar muline enake por nikmate por ngopi bareng, udu bareng. Nang kono muline terima kasih, syukur, alhamdulillah nyong ngopi sing paringi ilate manis, nikmat udut enake por ngumpul kan sebatir ngobrol nikmate por alhamdulillah. Jebule alhamdulillah esuke kok nglakoni perkara sing ora apik. Nang kono tetep terima kasih esi palsu. Tak carapan bahas mulai alhamdulillah maling ayam orang kecandak dudak-dudak alhamdulillah orang candak. Iya ya, ayam ini lagi cilik nyolong pelem ya, dudak-dudak alhamdulillah orang kecandak geni manwai, mancerai ngono ya, nyolong budin orang kecandak dudak-dudak mulai alhamdulillah nunggu orang kecandak geni wong sing duwe ngono. Kowe ngono alhamdulillah pemangsane wong nyolong alhamdulillah. Nah, mulane kula lan panjenengan ketika diwen kenikmatan, siji berusaha bareng-bareng, ayo niat istiqomah, niat dandani, bersyukur kelawan syukur sing temenan, membuktikan kula lan panjenengan syukur maring Allah, muji maring Allah sing temenan, digunakan yang terbaik. Kowe alhamdulillah. Terus Rabbil alamina, ka mengerani alam kabeh. Sing dimaksud mengerani alam kabeh berarti menguasai segala sesuatu sing kabeh kuwi makhluke Allah Subhanahu wa taala. Ketika kula lan panjenengan sedaya wis ora gelem bersyukur atau pura-pura bersyukur atau bersyukur yang palsu, kuwi ning kono ning Gusti Allah ora malikna bumi sing kena apa? Wong Rabbul alamin. Atau wong sing sombong, sugi kadang sugi, marap kadang marap beli enak beli apa beli. Sugi dan sugi, gagah dan gagah, ngono gagahan semugi, sugi bisa dimelarat nah sekejap kening Allah Subhanahu wa taala, sing duwe jabatan bisa diturunkan jabatan kening Allah Subhanahu wa taala dan lain sebagainya. Ngono bisa diwalik kening Allah Subhanahu wa taala sebab Rabbul alamin.
juga bisa naik namanya. Sebabnya Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Welas Maha Asih. Gusti Allah bisa merubah wong sing asale miskin jadi kaya. Wong sing asale jabatan ning isor bisa jabatan ning dhuwur. Wong sing asale orang ganteng bisa jadi ganteng, sebabnya saingannya sing ganteng tabrakan akhirnya cukure jadi pesek, akhirnya tekembangir. Gusti Allah bisa ngangkat maning sing asale jomblo dadi orang jomblo. Amin. Allahumma amin. Kowe makna alhamdulillahirabbil alamin karo Ar-Rahmanir-Rahim. Kowe tembe penafsiran Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Bislah cukup sementen rumiyin mugi-mugi kula lan panjenengan saged nglampahi seketik sehingga nyampe ajuki kula panjenengan wafat walaupun wis usaha kena akhirnya kok wafat insyaallah kula lan panjenengan di pangapura Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi pengaosan iki kula lan panjenengan saged istiqomah walaupun sementara niki satu bulan satu kali. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu bi kulli mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika. Allahumma rzuqna imanan wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wa sa'atan barakakan wa ladan syari wa syari fi kamali zatan afiyah zahiran wa batinan ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa kalim maqasidana wa fil lana wa madu ya wasi'an karami ya Rabbiha ya Rabbiha ya Rabbi husnul khatimah ya Rabbiha ya Rabbiha ya Rabbi husnul khatimah ya Rabbiha ya Rabbiha ya Rabbi husnul khatimah. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.